tak usah seminggu jalan tak kenang anakku. Boleh ya anu merencana-rencana mah ya golongan patang kon nyongan nyebelakan dadi wong lanang je. Lah kepek-kepek bener sama wong wadon ana wong wadon merengut aku ditakoni pengen mang toko emas ya, ta. Ya aku. Ayo ya, ngomong iya, aku tapi mul ta. Tuku klambi anyar ta. Bareng kuwon lakune sepi ngertine acan yo. Kula nek kita mesengit pedula mun ana lakine papat lima nelima. Saya konon tak buang ning. Enggak apa kon jadi pekan mae. Di kana klambi kan. Sayang laki nak musi jijin ya. Lamun beli duit laki ya pribin bakal turu terus jaga teh wis oli seminggu meneng-meneng beli putu ketakoni angin jawabnya tayang wong beku orang mikir akhirnya lesak teman atine coba mene coba srok ngomong jak sampai ke dedawan bokatan kungu tangga disangka kurang pangan ya mangan yen apa persoalan coba gage laporan iku jadi kewajiban timbang rusak badan rumah tangga pri aman. Jesus kudu saking sengit lan buyang endase masa sih mikirake nasib ben besuke apa umah-umah kapan tinemu senangnya masih kurang seneng bae ya pengen kaya batur sing wis katone subur ya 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 ilate ora bakal kesenggol sekabubur maka Yesus. Mau ki Bapak Doni. Bapak Doni. Bapak Doni ki ngawur-ngawurakan duit pojok anak, pojok anak. Oh iya iya iya. Ini kan pirang-pirang sana merejek ini wis luwi. Ya iya iya. Barang kaya si bas racun kan. Mene sus, bisikin. Mene. Hey, aja kesirian. Mata rusak ning badan. Makanya zaman kian pada pinter-pinteran. Orang mikir akhirnya asal ambak sawai asal enak ning uripe lan bagus umae kabak banda kaya. Ajan cungkel jempalik si kaya ngapa rezeki diatur nikah kuasa dibisa dijalu karo cara maksa roh kenak ya rezeki setitik terima aja nampik lan ikhlas pikire ati meti kena musik mata rusak ning badan pikirkan beli karuan mending nyuhuni pangeran timbang rusak badan ayy menawa oleh keberkahan khusus mengapa sus ya Uma kok matanya gue nerima nih rezeki laki ngomong apa kanya ya maksudnya mah aja ilang panasan aja ilang kiri dengki karo batu ayah ini tangga sebelah tuh gue kulkas minggu maningnya ganti kompor ya lo kesirian mata rusak kepikiran mau kaya zaman kian pada pinter-pinteran orang
mikir akhirnya asal apa sawai asal enak ning uripe lan bagus umai kebak banda kaya. Apa sebenarnya apa iku maksud Bapak Tato Guarni rezeki diatur ningkang kuasa, beli bisa dijaluk karo cara paksa. Ngerti. Yen rezeki setitik, iman aja nampi, lan ikhlas pikir hati nebrikan namosi. Mata rusak ning badan, pikirkan beli karuan, mending nyuwun ning pangeran. Lalu kuat iman menawa keberkahan. Aja lok iri karo rezeki ini batur ya sus.